Nuwun sewu paman. Parmo ingkang putra pun seta ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka paman kepatihan. Ya. Anakku wong bagus seta pun paman tumpak karya bombong penggalipun paman. Ora liwat pangestunipun paman Tampanono kula pendhika jimat paripik dayana ing kasantosan. Paman Raja Mula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Yo, seta tak tampa ora liwat pangestu ning pamanmu Raja Mula Tampanono. Kula pendhika jimat paripik dayana ing kasantosan. Piye, Jago kasepuhan kok ora ketok. Mongko jago ning pamanmu ingkang kapatah dening pamanmu Kencaka Rupa pun paman Raja Mula. Ayo, endi jago kasepuhan? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun seta tadah wadana paman. Hingga sak mangke dereng saged manggihaken wonten pundi jago ingkang satraju tuwin sak bobot mengsah paman kula Raja Mula. Jaran kalukeng ngerat paman Raja Mula menika Senopati Sekti Kalintang jayaning merat. Bila sampun ngantos adamel kuciwaning penggali jengandika paman Raja Mula. Tumuli klilanana dinten sak mangke kula nyuwun inah sawetawis wekdal badhe ngupaya jago supados sak mangke boten neling semi saking jago kasepuhan. Ora usah dadakaken gunung sing tanpa guna. Seta, ayo kowe njaluk inah pira? Pirang dina, pirang sasi bakal tak enteni sing baku kowe kudu entuk jago kanggo kasepuhan kanggo Koko Prabu Matswapati ing Wirata. Menawi dra mekaten kula nyuwun pamit klilanana dinten sak mangke kula sumbire saking ngajenganipun paman Kencaka Rupa badhe ngupaya jago sing bobot seta aja mung loro saudon telu saurupan. Aja mbok anggap aku mung wong cepethe. Yen nganti ora sak bobot karo kekuataning Raja Mula. Apa ora jeneng kewirangan Koko Prabu Sri Baginda Maraja Matswapati ing atase anake golek jago ora kuwagang nandingi saka kepatihan. Mriki kliranana kula nyuwun pamit madhal pasilan Kanjeng Paman. Namit pasang kaniman tapi tinebihna ngila duni dumawaing tawang towang persasat kadidene kejugrukan ukir sari kelepaning samudra madu manah kula Gusti. Dene namung sak sudung kula kemawon kerawon priyagung menika mboten pangling putra ing Wirata. Gusti sesembahan kula Raden Seta kula ingkang abdi pun jagal welakas ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raden. Yo. Jagal welakas ndak tampa. Akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa teka rawuh paduka mboten kados adat sabenipun. Monggo kula sampun dawuh kaliyan abdi saking pejagalan supados ngaturaken inggih menika ulam menda, ulam lembu lan sapiturutipun katur wonten negari Wirata. Nanging kenging menapa jengandika rawuh wonten ing pejagalan menapa ing abdi nandhang kelepatan upami mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala nanging menawi paduka rawuh badhe paring ganjaran lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Gusti. Jagal welakas wonten timbalan ingkang adhawuh ingkang sepisan prataku ning pejagalan ora ngrembug babagan
nggonmu wis nyambut gawe kanthi becik katur marang negara Wirata. Nanging aloke ngakeh padha nyebutake yen to kowe kuwi duwe putra angkat. Ingkang saben dina kowe kudu ngaturake iwak kebo, iwak sapi marang Kedaton Wirata. Mesti wae pendak seminggu sepisan kowe lagi bisa ngaturake. Nanging bareng kowe ngangkat putra pupon ana ing pejagalan, sedina wis rampung kabeh kebutuhaning Negara Wirata, wis mbok cukupi. Apa pancen kepara nyata yen to Kiai Jagal Welakas kuwi kagungan putra angkat? Nuwun sewu. Inggih Raden, menawi anggen kula ngangkat anak menika dipun anggep dosa, kula mboten badhe selak menawi dipun paringi paukuman. Inggih menika anak kula ingkang kunalika semanten kula nemu wonten ing alas, wonten ing wana. Anak kula pun Balawa menika ingkang tansah nindakaken kewajiban kula, piyambakipun sengkut wekel nggenipun nyambut damel. Kula menika sampun sepuh, pendak-pendak kula kedah nyawisaken ulam, lembu lan sak piturutipun wonten ing negari Wirata menika ngantos 7 dinten nembe kacekapan, nanging sareng wonten anak kula Balawa menika setunggal dinten sampun kecekapan. Mergi nggih menika awakanipun rawa birawa gagah sentosa. Cobita panjenengan menika mboten pitados mesti menawi kula ngaturi menapa ingkang dumados wonten ing pejagalan. Lembu 100 menika dipun jagal menika mboten ngantos 2 jam sampun rampung. Lho. Wis rampung, sampun mongko sisan nggone ngeleti. Kulitipun dipun keleti, dagingipun dipun iris. Kados ing dipun resakaken Priyagung Wirata sedaya sampun paripurna. Kusik. Lah kok dadi nganti tekan semono. Kekuatane anakmu pupon, anakmu angkat si Balawa mau. Pewujudane kaya ngapa? Lah nuwun sewu. Panjenengan kula aturi nuwun sewu, kula aturi noleh Raden. Ning sampun kaget lho. Wong anak kula menika mboten nate adus, mboten nate resik, pewujudanipun nggih kados makaten menika. Apa bocah sing gagak gedhe dhuwur ning mburiku iki? Kasinggihan mekaten menika pun Balawa. Balawa. Apa? Iki ana Priyagung rawuh mbok yo ngaturna pangabekti. Iki asmane Raden Seta, iki putra Wirata, ngaturna bekti. Raden Seta, aku ngaturke sembahku katura. Kusik. Kowe ngaturke bekti kalawan Priyagung mestine wis trep tata unggah ukulan tata krama. Ning kok basamu ngoko? Wah, gelem to tampani ora gelem ya wis. Ora to tampani ya ora apa-apa. Nyuwun pangapunten kula dereng walaka nek anak kula menika nuwun sewu gandengan dipun manggi wonten wana mila mboten saged basa, mboten saged tata krama. Ora iso basa, ora iso tata krama. Kasinggihan mekaten Raden. Yo Balawa tak tampa. Pangestuku Tampanana tak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggu melenggah ana ing pejagalan. Yo kok iso ora kurang prayoga. Lajeng sak mangke kula nuwun sewu. Panjenengan rawuh menika keparengipun wonten menapa Gusti? Jagal Welakas wonten dawuh wektu dina iki kahanan negara Wirata werit lan wingit disababake saka pamuta ing Kanjeng Paman Kepatihan Paman Kinsa Rupa lan Rupa Kinsa anggone kepengin nganakake adon-adon menungso ana ing Wirata. Monggo kabeh mau sayekti ora dadi keparengi Kanjeng Rama Prabu Matsapati ewadene adreng penjaluke Kanjeng Paman. Ana petungan-petungan ingkang ndak anggap ganjil. Ya kuwi kersane Kanjeng Paman ingkang bakal merang kampo jingga bundan Datanpur Ratu nanging kanthi pawadan nganakake adon-adon menungso. Dene dasare apa kok anakane adon menungso supaya jagat iki padha weruh marang kasantosaning wong Wirata. Nanging sak temene ora usah dadak nganggo adon-adon menungso. Wong sak donya iki padha ngerti marang kasantosaning negara Wirata. Nanging Kanjeng Paman adreng
Malah samengko Seta didhawuhi supaya goleke jago kanggo kasepuhan. Mula Jagal Welakas gandeng kowe duwe anak angkat, monggo anak angkatmu iki tak sawang kok kaya katon otot bebayune ngungkuli marang sak pepadane. Upama anakmu kuwi tak angkat dadi jago saka kasepuhan piye? Oh, ngaten. Yo. Nanging nuwun sewu. Anak kula menika mboten gadahi kasekten, mboten gadahi kekiyatan. Tegesipun mboten gadahi aji jaya kawijayan. Menawi dipun tandhingaken kaliyan pun Raden Rajamala jago saking kepatihan menika mangke menapa inggih saged unggul yudanipun sing baku ngene. Sing wigati aja nganti kasepuhan kewirangan. Merga ora entuk jago. Perkara anakmu angkat iki mengko kalah. Ning sak ora-orane kasepuhan wis ngatonake jago ya kuwi saka pejagalan ya kuwi Si Abilawa. Kula kang saka kuwi yen to keparengake dina samengko aku tak njaluk marang panjenenganing Jagal Welakas anakmu Abilawa tak kandhine ana ing alun-alun negara Wirata ingkang wigati dadi jago kasepuhan Ki Jagal Welakas. Bumi goncang kanjing langit kelap-kelap atom lerkin sanging lerkin sanging risang mawe gandrung. Oh menawi kula menika monggo-monggo mawon. Jer kula menika ngrumaosi dados abdi Wirata. Sak saged-saged kula kedah labuh tumraping negari Wirata. Nanging nuwun sewu anak kula Balawa menika radi angel. Aten-atenipun Raden. Yen kowe sing dangu mesine bakal gelem. Balawa. Oh. Raden Seta tekan kene rawuh mrene iki wigati kowe arep dikanthi ning alun-alun. Arep ngopo? Arep didadekke jago kasepuhan. Jago sing piye? Kowe tak kandhani ya yen to Wirata iki dadi kanane werit lan wingit merga saka pokal gawene Patih Wirata, Gusti Patih Kencaka rupa lan rupa kenca ingkang nganakake adon-adon jago kepatihan Raden Rajamala. Lah Raden Seta iki golek jago mongko ingkang diwawas sak trep lan sak traju karo kekuwataning Raden Rajamala kuwi mung kowe. Arepa kowe kalah tumrap aku yen to kowe sago dadi kawula Wirata, matimu ngrukepi bumi putah getihmu, ngrukepi bumi ingkang wis ngayomi kalawan uripmu. Mula gelem ya Balawa kowe dikanthi dening Raden Seta. Jagal Welakas bapakku. Abilawa piye? Apa pantes apa memper? Aku mung tukang blek kebo sapi kok dijoge ning babaratan. Ya to yen nganti mengko aku iso menang, yen nganti aku kalah. Tur tumrap petunganku akeh kalahe, aku ora duwe kekuatan lan ora duwe keprigelan kanggo peperangan. Mula yen to Raden Seta tekan kene supaya nganti kelawan aku dadi jago itu mrapaku luput, kene iki dudu nggone wong gladen peperangan. Kene iki dudu nggone wong gladen olah kridaning jaya kawijayan. Kene kuwi pejagalan tukang blek kebo sapi. Kepinteranku ya mung jagal kebo lawan sapi, yen kon perang ya mung sak iso-isaku wae. Ora duwe keprigelan apa-apa. Balawa ana dawuh apa? Sing baku wong maju perang kuwi paitane ping siji. Paitane apa? Wani yen mudhar arep gaya apa? Wah, wani ya kudu dikandheni nganggo kekuatan lahir lan batin. Aja wing cukup wani. Yen ming cukup wani akeh wong wani ning tanpa petungan tundone ming gawe kewirangan. Tumrap aku yen pancen kowe wis percaya karo Balawa. Aku mung sagu-sagu wae. Ning aku wis matur bola-bali, aku ora ndek kekuatan apa-apa. Aku ora ndek kabisan apa-apa. Wase kowe gelem apa ora? Aku ki wegah nek kowe ceramah ngono ki mangkel aku. Kowe bayi wingi usure nek dikon apa-apa mesti dadak ngandani wong tuwa, kon nyambut gawe esuk dadak ngandani wong tuwa, kon nyambut gawe awan dadak ngandani wong tuwa, kon nyambut gawe liyane jagal kebo sapi, kowe dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru ya aku janjane ora seneng.
Pinter njara langit kowe kalah pengalaman yen karo wong tuwa. Wong tuwa nggon pengalaman ning aja nyingkirke karo cah nom. Cah nom ki wong kepinteran. Wah, pengalaman tanpa kepinteran ora ana gunane. Semono uga kepinteran tanpa pengalaman muspro tanpa guna. Sing becik, sing apik, kepinteran ditadekke siji karo pengalaman kuwi bakal ngalahke apa-apa. Wis mulai meneh. Wong kok ora seneng dikandhani wong tuwa kok ora njur nampa ngono wae aku jane ora seneng nek kahanane kaya ngono. Sing baku kowe gelem balowo. Yen pancen bapa jagal welakas marengake lan dawuh karo aku ora bakal mingkuh karang dawuh wong tuwa. Aku dawuh karo kowe supaya kowe ngestokke dawuh Raden Seta. Kaya ngapa nadyan kowe kalah tekaning mati ning atine wong tuwa bombong dene kowe iso labuh tumraping negara Wirata. Balowo. Raden Setana dawuh apa? Yen pancen wis samapta ing gati sawingking diri lan madhep mantep tekadmu nggonmu dadi jago kasembuhan. Aja mirang-mirangke wong Wirata, aja mirang-mirangke kasembuhan. Ayo tak ganti mancing blabar kawat janget cincak. Tak pethuke karo Kanjeng Paman Rajamala. Wah, jagal welakas bapakku. Aku njaluk pamit. Yen ana luputku nggon kula ladi karo kowe saksuwene aku meru kowe aku njaluk pangapura jagal welakas. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Balawa. Jumengglungen kaya ngenteni silemping palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Bareng katon kemliwere si Seta. Anak Wirata ngregemeng munggah ana ing blabar. Janget cilencang. Oh, lawangune iki. Jago saka kasembuhan. Wah. Apa iki jago saka kepadian? Jagone Gusti Patih Kencaka rupa lan rupa kenca. Ya dasar para nyata. Aku Rajamala. Kowe sapa? Wah, katone awakmu gagah gedhe dhuwur. Suaramu goreke jagat. Takon karo aku. Wong pejagalan anake jagal welakas, aku jagal Abilawa. Wah. Tukang mbleh kebo sapi. Dijogo ning pambaraton kaya wis kentekan ngakal wong kasepuhan. Kowe mau wong tukang mbleh kebo sapi ora ndek kekuatan apa-apa, ora duwe jaya kawijayan guna. Kasantikan. Ngibarate timun mungsu duren la glundunge mempet. Rasaku kian cangkem. Nek kene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati piye? Kowe apa aku sing tekaning pati kowe mungsuh Rajamala kepengin mruput sowan karo Gustimu. Ayo, ak sikep nak dengkek boyokmu ora tugel balumu. Sirna Mergalayu aja dundang Raden Rajamala. Wah, lino pangindamu tak gandul dasmu.
marang kasugdaning Yayi Rajamala ingkang sayektine kena lara luputing pati. Siadi katriwandan jroning peperangan iki ayo tak gendhong tak cemplungke ning sendhang Watari Yayi Rajamala. Eling-eling sendhang gematik saking ibu nengge Bathari Watari dupece mlempungan Sang Rajamala persasat kaya linela-lela dening keng ibu umum kang sendhang Watari grega jedhul saking telenging toya nengge Sang Rajamala ayo Balawa aja mlayu kaping pindho jinuwek janggane dening Sang Balawa nalika semanten sumembur ponang Ludira kandhaka Sang Rajamala jinulake wonten ing sendhang Watari dhateng Raka Sangkin Jaka Rupa greka kaya wungu saka nendra Sang Rajamala